Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba'du. Para hadirin dan hadirat sekalian yang kami hormati, para jamaah pengajian tetap tiap-tiap malam Senin, serta para jamaah Dzikrul Ghafilin yang kami cintai. Sebelumnya, bagaimana biasa, marilah kita tawassul, berdoa dengan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan mengharapkan doa serta aminnya Nabi Muhammad SAW serta para sahabat-sahabat Badar yang diwahyukan kepada beliau Kanjeng Nabi bahwa semua sahabat yang ikut dalam perang Badar yang banyaknya jumlahnya 313 orang itu diberitahu bahwa mereka semuanya telah ditetapkan dengan fadl dan kemurahan Allah. Beliau semuanya tanpa kecuali termasuk ahli jannah. Masih hidup di dunia sudah dijamin masuk surga oleh Allah karena amal perbuatan mereka di dalam mempertahankan agama Allah di dalam peperangan Badar yang sangat sengsara karena tidak berimbang kekuatan itu. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma ila ashabi Badr radhiyallahu anhum wa na'ah بعلومهم وأسرارهم في الدارين. الفاتحة. Kami lanjutkan pengajian pada malam ini. Sebelumnya kepada tamu-tamu yang hadir, jamaah Dzikrul Ghafilin yang datang dari jauh di sekitar kota ini, dan khususnya para jamaah Dzikrul Ghafilin yang malam ini datang dari Mojokerto, 11 orang. Kami mengucapkan selamat datang, ahlan wa sahlan dan sugeng rawuh. Para hadirin sekalian, sudah lama dalam pengajian ini kami tidak cerita atau tidak dongeng bab yang ada sangkut pautnya dengan imam-imam sing dadi panutan kula panjenengan. Nggih niku para ulama-ulama lan para aulia-aulia. Atas dalu niki kula kepingin dongeng, kepingin ngobrol. Nanging mugi-mugi dongengan menika berfaedah, menambah mantep hati kita. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam satu hadis bersabda begini: ulama ummati ka'anbiya Bani Israil. Ulama-ulamae umatku padha karo nabi-nabine Bani Israil. Mulane Kanjeng Nabi dawuh, al ulama'u warasatul anbiya. Ulama sing jeneng ulama dudu sing serbanan, dudu sing jeneng ulama duduk sing jobahan, duduk ulama duduk sing nyekel tasbih, duduk sing jeneng ulama ya iku sing marisi para nabi-nabi.
meneruskan. Napane sing diterusno Nabi? Nomor 1 nerusno ilmu-ilmune, ajaran-ajaran yang dibawa oleh Nabi. Ini satu, yang diwaris, yang diterusno. Nomor 2 lelampahane, yang mewarisi perjuangannya, yang mewarisi dakwahnya, yang mewarisi taklimnya, yang mewarisi irsyadnya. Ini. Yang ketiga, yang mewarisi akhlaknya, yang mewarisi adab tata keramane para nabi. Itu yang dinamakan ulama. Ulama yaitu yang pokoknya, pangkalnya, titik tolaknya, sebagaimana difirmankan Allah di dalam Al-Quran, innama yakhshallaha min ibadihil ulama'u. Sing temenan wedi nang Allah iku gur wong sing alim-alim, sing ngerti nang ketuhanan. Alimun billah, sing ngerti nang keibadahan nang Allah. Duduk kok gur ngerti ilmu, sing ngerti nang Allah, ngerti taat lan ngabekti nang Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Iki teng Quran. Sing jeneng aulia iku titik tolaknya, berangkatnya adalah alladzina amanu, yang punya iman yang sungguh-sungguh kepada Allah, wa kanu yattaqun, dan mereka betul-betul takwa. Mulane kalau memang mereka itu sudah menetepi syarat amanu wa kanu yattaqun, innama yakhshallaha min ibadil ulama, mereka itu al ulama warathatul anbiya, orang yang mewarisi tugas penerus dari para nabi-nabi. Maka para ulama-ulama inilah yang dikatakan oleh Nabi, ulama ummati ka anbiya'i bani Israil. Sebab sak sampune Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku pun boten wonten nabi malih pun pungkasan. Lah terus mulai zaman Kanjeng Nabi sampai sakniki ini kenapa lajeng kosong? Padahal sak durunge Kanjeng Nabi, dene ku mulai zamane Nabi rumiyin, Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, terus sampai Nabi Isa, sampai teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku di antarane rasul sing katai 313, kok dilalah podo kali jumlahe sahabat ahli Badar sing wau kula terangaken nggih 313 niki rasul. Lho, antarane rasul lan rasul niku dileti nabi. Nabi tok mboten ngerangkep rasul. Niku menurut para ahli napa naminipun Islam dipun terangaken bilih jumlahe para nabi-nabi niku 124.000, mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Niku nabi-nabi sing ngelet-ngeleti 313 rasul niku jumlahe 124.000. Ing mriki wonten aulia ingkang misuwur asmane Syekh Muhyiddin Ibnul Arabi lan ugi sanes-sanesipun ingkang nerangaken
istinadan li haditsin warada fi dzalik. Kelawan gondelan kalayan hadis Nabi piyambak walil kasfis sahih jumlahe ulama utawa aulia niku sami kali jumlahe para nabi-nabi. Nggih niku 124.000. Aulia niku mulai zamane para nabi-nabi khusus niki khusus mulai zaman sahabat, mulai zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaman sahabat, zaman tabi'in, zaman tabi'in, sak terusé sampai sak niki sampai ila yaumil qiyamah. Tetap la yakhlu iki dawuh Syekh Muhyiddin Ibn al-Arabi, la yahlu zamanun min waliyin wa hum fi kulli asrin. Ora sepi saben zaman sangka wali. Aulia iku fi kulli asrin ana ing dalem saben-saben mangsa. Niki tentang ulama atau aulia. Lajeng ing mriki kula kepingin nambahi ilmu kula piyambak lan panjenengan sedaya. Aulia itu banyak macamnya. Aulia itu banyak kelasnya. Boten saged dihitung. Karena itu di sini diterangkan bahwa aulia itu dibagi dua. Ada yang jumlahnya ya itu terbatas. Ada kelompok-kelompok aulia yang jumlahnya itu terbatas. Ada yang kedua, golongan kedua tidak terbatas. Contohnya kata umpamane sing dijenengi Autab, Nukoba, sing dijenengi Wali Kutub itu terbatas. Tapi wonten malih sing mboten terbatas jumlahe, mboten. Kirangan siji zaman bisa uga ana 3, ana 10, ana 30, ana 100 bisa. Mriki kula kepingin ngutip keterangane Syekh Muhyiddin Ibn al-Arabi ing dalem bab menika. Niki dipun terangaken kalayan Syekh Muhyiddin Ibn al-Arabi wonten ing kitab namine Al-Futuhatul Makkiyah. Lajeng menika dipun kutip kalayan Imam Al-Manawi wonten ing kitabe Tabaqat As-Sughra. Nah niki teng mriki kalih kitab Waliullah sing ngarang kitab sing teng tangan kula niki niku Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Niki nggih wonten teng Zikru Fili Badan nika. Teng mriki niki dipun terangaken bilih wali-wali kabeh iku cara ringkes dijenengi alamul anfas. Alamul anfas, alam kerohanian, alam nafas. Sekabehane aulia itu digolongkan dalam istilah alamul anfas. Aulia niku wonten sing luar biasa. Pangkatnya dia, ini golongan ini yang istimewa luar biasa. Niku dobel-dobel. Ya termasuk ini, ya termasuk itu, ya termasuk ini, ya termasuk walhasil all-round. Ono sing ngoten. Ngerangkep. Wonten. Tapi wonten malih sing cuma memegang satu jabatan saja. Hanya mempunyai kekhususan siji tok. Wonten. Wonten malih sing kelebu orang atau aulia yang jumlahnya terbatas. Umpamane niki mboten kula panjangake. Insyaallah niki tempundi-pundi pun kathah.
Kayak wali kutub umpamane niku cuma siji. Ing dalem siji zaman wali kutub niku cuma siji. Ndi? Nah, teng mriku dipun terangaken malah dibagi loro. Wali kutub niku wonten sing corak ahli zahir, wonten malih wali kutub sing corak batin. Sing corak lahir piyambake niku mboten namung ahli ibadah, mboten namung ahli tekun terhadap Allah, nanging ugi nyepeng pemerintahan, nyepeng tanggung jawab secara zahir. Dicontohaken teng mriki wali kutub zamane para sahabat kecatet siji Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Itu wali kutub ya menjadi khalifah Rasulullah, menjadi kepala negara, tapi juga dia wali kutub. Iku siji nalika niku sareng Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu sedo digenti malih namung siji tok. Nggih niku Sayyidina Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu. Niku nggih wali kutub kursiji. Niku nggih kecuali ahli takwa, ahli ibadah nggih nyekel Amirul Mukminin. Seterusnya sedanipun Sayyidina Umar ingkang diangkat dados wali kutub inggih menika Sayyidina Utsman ibnu Affan. Niki jago-jago wali sing ngrangkep nyekel tanggung jawab secara zahir. Ojo dianggap Sayyidina Utsman niku namung kepala negara biasa, bukan itu. Mulane wali niku mboten kok mesti nyepit. Wali niku mboten mesti ndelik. Ana wali kaya Raden Patah. Nggih wali niku sing nyekel Demak niku mbiyen. Nggih. Iku contone. Saterusipun wali kutub teng mriki dipun terangaken. Nah niki. Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali digenti kalih putrane inggih menika Sayyidina Hasan ibnu Ali. Teng mriki Sayyidina Husain boten disebut. Di wali kutub cucunya Nabi adalah Sayyidina Hasan. Terus sampunipun Sayyidina Hasan zaman putune Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan nggadah putra namine Zaid. Terus Zaid niki nggadah anak malih jenenge Muawiyah. Padha kalih bae. Tapi duduk Muawiyah bin Abi Sufyan duduk. Muawiyah bin Zaid dadi putune niku nggih wali kutub. Terus malih sak sampunipun niku dipun terangaken malih sing dados wali kutub sing secara lahir batin nggih niku Sayyidina Umar ibnu Abdul Aziz. Umar ibnu Abdul Aziz niki sedaya para auliya sepakat mereka lah wali kutub di zamannya. Tapi ana maneh wali kutub sing katoke ndak nyekel tanggung jawab secara zahir, tapi nggak ada tanggung jawab secara batin. Mboten meneng, nggih melok, cuma melok iku tak modho dari Madura. Tak ngaton. Tapi gini itu sedadi orang. Sebelum beli kantor kan, ini kan. Niki wali kutub sing ngeten niki, sing kadang-kadang niku oleh niku wis atas, wah gelian niku, gelian. Niku tembriki dicontohaken. Wali kutub sing ngoten niku contone kados Syekh Abu Yazid Al-Bastami, termasuk wali kutub. Senajan gaene kluyar-kluyur, mlebu di pasar, kadang ning pring-pringan, kadang ning gunung, kadang ngelompro,
Tapi niku sing nyekel pimpinan niku sekabane wali niku dipangreh piyambake. Zamane wonten ing zamane Syekh Abu Yazid Al-Bastami. Temriki ugi wonten malih wali kutub sing mboten ngetarani inggih niku putrane ratu, tapi mboten dadi ratu. Namine Ahmad bin Harun Ar-Rasyid. Malah temriki diterangkan wali kutub niku kathah-kathahe pancen delikan, mboten ketara. Niki sing terbatas hanya satu. Ada lagi yang dinamakan imam, ada lagi yang dinamakan wali autad, abdal, jumlahnya terbatas. Nek sing jeneng wali imam itu cuma loro. Nek sing jeneng wali autad papat. Nek sing jeneng wali abdal mriki diterangkan 7. Nek sing jeneng wali nuqoba niku 12. Lan sak teruse. Wonten malih nujaba niku terbatas 8 ing dalem saben mangsa 8. Wonten malih sing jeneng hawari. Wali sing disebut hawariyun niku namung siji. Teng zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabat sing gadah pangkat niki inggih menika sahabat Az-Zubair ibnul Awam. Sing jeneng wali hawari nggih niku menjama'a fi nusratid din baina sayfi wal hujjah. Yang mempertahankan agama dengan kelewang dan dengan hujjah, dengan dalil. Yo pahlawan, yo kiai. Niku wali hawari jenenge. Wonten malih sing terbatas kae 40 sing jenenge aulia rajabiyun. Nah niki sing istimewa. Sebab wa hum rijalun haluhum al-qiyam bi'azamatillah ummi asrat wa sumu rajabiyin lianna hala hadzal maqam la yakunu lahum illa fi syahr rajab. Niki wonten aulia sing dijenengi wali Rejab. Rejab ini pun Rejab. Kenapa dinamakan wali Rejab? Karena mereka itu mendapat keistimewaan dalam bulan Rejab. Ini sih kalau penjenengan kersane tambah ilmu tetap mawon niki, ya. Wonten malih sing jumlahe dibatasi namung 300 wonten malih sing dijenengi napa terbatas 40 sak piturute ya 40 niki wonten hadis waradal khabar an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi tabaqah anna fi ummatihi 40 ala qalbi Nuh alaihi salam. Niki dibagi ana wali sing ngrombol ana ning ngisore Nabi Nuh alaihissalam. Niku 40. Dungane padha kali dungane Nabi Nuh. Tekal-kali kamu. Ya niku dawuh dungane Nabi Nuh, Rabbil firli wa liwalidayya wa liman dakhala baitiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wa la tazidil zalimina illa tabara. Niki rada medeni niki sing 40 niki. Sing mlebu nang omahku asal dari iman aman. Tanten kuwi. Sing wani sing zalim didungakno wala tazidil zalimin illa tara dan jungkir. Ini kebak merian nika. Nabi Nuh ngoten kadung kepepet. Duh Gusti, pun sampean dermawon tiang-tiang niku jek perkara bisa itu tufal banjir angin kiamat sampai gemet orang yang sobung boleh pun menusor tek kabeh kejaba sing ana di peraune Nabi Nuh tok sing mlebu rene aman sing dak tenggelam termasuk anaknya sendiri. Putrane Nabi Nuh ini termasuk orang yang wala tazidil zalimina illa tabara. Niku kena sembur niku. Niki wonten wali sing ngoten niku. Niki sing sok medeni niki nggih.
Tapi kalau sampean sayangnya tidak tahu mana yang mereka ini. Coba roh di hati ini enggak. Tapi ini kadang-kadang justru kita itu berpolah tingkah gumede, berpolah tingkah nyepelek nonang wong, ndak roh iki termasuk 40 ala qadilo. Niki hati-hati niki. Tepat ngeten niku saya enggak sampean. Klewo sebe ambon. Tabrak motor kan dia. Niki sing sok. Niki terbatas hanya 40 orang. Lapal 40 yang kumpul sang Nabi Nuh niki menyebabkan timbulnya suatu gerakan di dalam ahli tasawuf. Ini sing kula unek nang kanca-kanca. Man akhlasu lillahi arba'ina yawman zaharat yanabi'ul hikmati min qalbihi ala lisani. Sapa-sapa orang seikhlas de Allah Pak Polo areh kena tak korang terus 40 dino ikhlas 40 dino diri terus ikhlas 40 moco zikru ghafilin kabeh mulai alif sampai iya dak pedot 40 dino terus menerus lan ati sing ikhlas zaharat mongko bakal katok bakal lahir ya nabiul hikmah sumber-sumber hikmah min qalbihi mansur teko atine wong iku ala lisani wong niku kapan oleh baca ora pedhot-pedhot 40 dina terus-terusan niki dawuh Kanjeng Nabi lho niki nggih. Nek kon iso ngibadah nglakoni apa-apa ikhlas 40 dina terus menerus non-stop. Sampai kula omong nek sampean kepingin ngamalaken zikru ghafilin kena 40 dina nggih, nek ngawiti niku ojo lali-lali. Nek pedhot dikawiti maneh, pedhot dikawiti maneh. Dadi komplit 40. Itu nanti orang ini dengan tidak terasa, mboten krasa. Itu nanti omongan saomong niku metu mawon hikmah ini. Kirana. Saking atine niku terus memancar kata-kata yang dia sendiri tidak menganggap apa-apa, tapi orang lain menganggap aduh, yo niki dawuh sing kula tenteni niku. Tapi sing guneman malah gak rumangsa. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Niki kula mboten badhe cerita panjang lebar mengenai sing terbatas. Kula sakniki kepin panjenengan nerusaken keterangan sing mboten terbatas. Lah niki sing perlu kula kenal. Nggih. Sing mboten terbatas niki termasuk wonten muhaddatsin. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh ing antarane kaulane Allah iku ana sing jeneng muhaddatsin wong sing oleh dawuh ketiban dawuh muhaddatsin wa minhum anta ya Ibn al-Khattab setengah dari muhaddatsin kamu Umar Ibn al-Khattab niki sing dawuh Kanjeng Nabi dhewe jadi ana wali niku sing jumlahe mboten terbatas niku sing muhaddatsin sing oleh dawuh dudu wahyu tapi oleh dawuh niku wau nggih niku mriki wonten keterangan sinfani ana macem loro siji pancen dawuh saka Allah tapi miwara'i hijabil hadis ndak langsung tapi dibalik di belakang hijab. Iki nek kula sampean ndak mboten gaduh niki ilmu ngeten-ngeten niki. Nggih, lan mare kon lakon ngedingake ngerti tak ngerti pun taun ning nah senika. Nggih. Keterang niki. Lah sing nomor loro lah niki tuhaddithuhum al-arwahul malakiyah fi qulubihim. Didhawuhi digulemi kali malaikat. Nah niki ilham kok. Nggih. Ilham. Niki muhaddatsin aulia-aulia yang apa-apa itu sudah ada suara di dalam hatinya. Cocok. Nah, setengahnya
Nah niku swara dawuh wau liwat malaikat-malaikat. Lah sing malaikat iku malaikat sing endi nggih mboten padha. Ana muhaddatsin sing oleh dawuh liwat malaikat ini, malaikat ini, malaikat ini. Niku termasuk muhaddatsin. Mboten terbatas nih wonten sing ngoten niku. Tapi kalau nek cerita ngeten pun kesusu, pola nek kok termasuk jriyah lah ngoten nggih. Engko rek kadang bedel nggak suara ya. Itu cocok kesusu nggih. Kadang-kadang suara di jero ati niku dibagi papat. Siji dijenengi khatir. Khatir niki sangka Allah. Niki sing kula wau terangaken. Dawuh kerentek kata Allah khatir niku siji. Wonten malih swara di jero ati sing jenenge ilham. Nah, ilham niku liwat malaikat. Wonten malih sing nomor 3 swara niku boten saking Allah, boten saking malaikat, tapi saka hawa nafsu. Lah niki sing repot. Tuh, betik jauh lengkit. Tuh, berpote, berceleng. Salah, berceleng molos boleh. Niku si nomor 3. Suara hawa nafsu, bukan suaranya malaikat, bukan. Aku tak ngini. Iya, aku kok kerentek ngini. Kerentek ya sopo. Menurut aku pengeran niki. Bahasa kesusu. Wadah sih dari hawa nafsu. Nomor 4. Suara bisikan di dalam hati yang keluarnya bukan dari Allah, bukan dari malaikat, bukan dari hawa nafsu, tapi minas syaitan, dari setan. Mantap. Lah niki kula sampeyan bedakno di mese khatir, di mese ilham, di mese hawa nafsu, di mese dari setan. Niku sak mumetan dhewe niku pun. Ora nane repot ya sampeyan kula nika. Napa boleh benih pangkat kesampean cakal pokan. Nggih perkara ngerti de ihira nggih pun. Tapi cak sesuatu masuk sampean. Nggih. Oh niki sing mengenai muhaddatsin. Wonten malih sing jeneng niki monggo kula urut. Nggih. Malamatiyah. Wong sing klebu malamatiyah. Malamatiyah niku humul hukama alladzina wada'u al-umura mawadhi'aha wa ahkamuha wa aqarru al-asbab fi amakiniha wa nafawha fil mawadhi' allati yanbaghi an tantafi' anha. Mereka ini orang sing pun tahqiq sampai bisa dadi sing ngakoni iki dinggo cara carane menurut hukum dunya, adat dunya, tata krama dunya ngene dinggo. Tapi daerah-daerah ada yang dia tidak gondelan kali asbab, kali jalaran mboten usah langsung teng Allah. Iki wonten sing ngeten. Niki malamatiyah umume tengere ngeten. Malamatiyah niku nek zahire gak cocok ambek syariat. Nah, niki malamatiyah. Luarnya ketak cocok di hukum agama. Sampai ono sebab ngeten. Pada dasarnya malamatiyah niku artine kepingin dipaidu wong. Terus etang lho gore. Terus cale. Tak terus alem. Ora kepingin konangan nek dheweke niku wong apik, ngono lho. Kepingin dikenal dia itu orang jahat, orang tak baik. Iki nonton sing ngoten niku wonten. Sebab rumangsa napa? Nek engko wis dilem wong dipuji, disanjung-sanjung, diziarahi, dianggap wong sing keramat, malah dhek niku kerepotan, dak iso tumakninah oleh hubungan karo Allah. Merasa terganggu dia itu. Jadi bener nawiri nyaman begini, Assalamualaikum sedekah. Aduh waalaikumsalam Pak Formado rumah. Akhir terganggu hubungan. Lebih baik saya jangan dikenal sebagai orang yang baik. Lebih baik saya itu dibuang oleh rakyat, dibuang oleh umum. Ya itu justru itu yang dicari. Sebab dia meletakkan rekening itu dia bisa ibadah terus sama Allah. Meneng waktu, meneng di alun-alun. Siapa sih nggak nolak ibadah?
kadang mlaku-mlaku ngelecek iki. Padahal dia itu justru karena dibiarkan oleh orang dituding elek karo wong, dia malah dinjem oleh nyuwun nang Allah. Tapi nek ketara iku boh ya tak nangkon nyono doa nggih. Ono mau kelangan, ya kalau kelangan sepeda, sinten sing nolong. Oh nice, wah dak yo. Sing arep dikira nang Allah itu paksa dibuat dhisik, didum. Nah, mulane wonten niki, kepalane niki, niku sing kula wacana Fatihah kali panjenengan teng zikrullah ini Abu Saleh Harun Al-Qassar An-Naisaburi. Mantan baca itu. Itu termasuk orang, wali raja nih kan. Tapi masandan oneng rodo nak, beli melari ya. Niki sing repot niki. Niki mampan sampean saking api itu nyolong ya, saking mantep malah mati ya. Pas ono mau gending temenan, apalah mek riyo di malah mati ya. Ini coba keliru bahasa. Nih, ono wong model-model, wali rek, wali malam mati jah, gimana? Ini repot nih gimana? Tapi ono wong sing ngelompro dak karuan, tapi coba pisan-pisan sampai duding tangan kiwo. Niku wali temen niku. Ini ngeten ini sing repot. Nek ahli zahir gak iso, bedakno gak iso. Nek diukur cara fikih, diatur cara hukum zahir, dia itu mana wali begitu itu? Enggak ngelakoni, enggak nolongan, melerokan. Apa? Sampai ten Ihya Ulumuddin, ono salah siji wali. Ada nyolong gak ngarep wong. Coba. Niki mesti nek cara syariat lho ya apa itu? Wali kok nyolong? Nyolong niku diterangkan tentang Ihya Ulumuddin niku tiyang nu mlebu di taman kemandian ngene wong atus-atus. Melek-melek wong kasih kata niku klambine wong dijupuk. Nggih. Mosok niat nyolong di siang bolong, nggih. Terang, bolong ngoten tek. Ngale aja niku. Padahal wong atus iku wirawiri mriku wong. Pemblok itu buai dia pedang, waduh, berapa? Bareng dulu kena dicekel, di pinggir rembong, kepu, ibarat kepu, kok iki jari itu wali? Wali apa wali ini dia kepu? Syukur itu, alhamdulillah hasil maksudku. Dan dia kepingin gak ikut diidoni wong, kepingin sebab dengan begitu dia merasa tidak diganggu. Ini kira peti tenannya tadi ya napa? Mau apa de malih becet malih kupo pelame wali wah. Coba ini repot begitu beriku nih lah. Repot. Kenapa? Beda non ini coba. Mulane sing apik ngene dadi koyo wong tuwa sampeyan wong bodho nggih. Wong bodho kula sampeyan lebih baik uskut la neng. Fal yakul khairan au liyasmut. Kudu mancing api utawa menang. Nek pas keliru ngoten ya napa sampean? Turun sampean diparingi mboten seneng kali Allah. Anak sampean korek-karek krana kesalahan ngoten niku. Jebi ana wong sing asale mulya nalika kawitane. Mulya suke mulya dihormat wong. Bareng mati. Ya Allah. Siki kancane gak ono sing teko. Padahal tidak cocok nek belok pengaruhnya waktu itu. Dia itu mestinya orang sak kampung itu semua ngelayak. Ya Allah, Masya Allah. Pulau itu sampai nangis. Sing ngeterno nang kuburan gak ana wong lanange, guru wedok tok. Dene ku bojone lan bature si Abi. Ya Allah, padahal ini dulu disebut pemimpin besar. Niku lho apa iki ndak kualat ngene. Ini kalau semedeni kan. Padahal Allah Subhanahu wa taala liwat hadis qudsi dawuh liwat kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh. Nirana dawuh Allah. Man adali waliyan
faqad azantuhu bil harb. Sapa sing nglarakno atine kekasihku niki Allah dawuh liwat kanjeng Nabi faqad azantuhu bil harb. Mongko terhadap wong iku sak anak turune saya umumkan perang dari Allah. Niki lho, niki sing medeni niki. Ya, naudzubillah min dzalik ya. Lebih baik nek sampean ndak percaya yo asal cocok ngilok-ngilokno ngoten mawon. Perkara sampean ndak percaya yo jarno, ndak percaya. Wong ndak percaya mosok kena dipiksa nggih. Tapi ojo dadak ngilokno, ngetokno kalimat-kalimat sing ndak apik. Niku nek sampean keliru alamatnya pepak nang wali sing temen terus kedawan dawuh faqat azantuhu bil harb. Niki hadis qudsi niki. Nah, niku mengenai soal niki luwih bagus kita niku hati-hati. Wonten malih sing disebut as-sufiyin. As-sufiyin, bangsa sufi. Niku nek sampean termasuk aulia niki kerangan kelas niku watah jumlahnya wali niku mboten kok pangkate padha mboten. Maceme nggih mboten padha. Mriki wonten golongan sufiyin. Niku wong sing katok akhlake. Akhlake niku wis ta, ndak delok apa-apane akhlake luar biasa. Dilarani uang, dikoyoki uang, dianu uang, barangnya dipei, cocok, apa mesem tok. Malah kadang-kadang nek barangnya hilang malah alhamdulillah. Mbok menawa barangku iku ndak halal menawa. Pangeran welas nang aku, dadi ndak tak pangan, dipangan maling. Masa ana wong kelangan ngoten niku. Lah niki sing dinenge aulia sufiyin. Malah didongakno terus diridakno. Ya Allah, supaya maling sing nyolong barang kula niku mboten ketiban haram. Supaya gak haram, kula ngalalno, kula halalno barang niku. Halal lagi malah tak dosa orang sing hidup. Kira-kira kalau kalian sampean apa geroten kira-kira. Mun sandalnya masjid elang baru sampean. Aku seminggu saya cerita. Seminggu cerita bab sandalin sing ilang. Wis loro sandale sampean sandal apa? Sandal japit. Ya Allah sandal japit nggih. Katek di usisian bisa, hilang itu oleh gak terima ini seminggu oleh cerita. Itu pengurus masjid udah pentos, kritiknya bukan main. Baru ditakoni di situ, kenapa? Iya sandal saya hilang di situ. Nah ini ngeledek mawon. Pemriki diterangkan, wong sing kelebu aulia sufiyin haula alladzina asqatu al-ya'as salah sing ngilangi ya telu ana ya telu dilangi fala yaquluna li wala indi wala mata'i ditenane telu nek dheweke wis ora ngomong li gunekku dia tidak pernah merasa mempunyai barang itu li barang li kaduwe ingsun dinengkok tak oleh atene tak endi ate dinengkok tak endi wala indi ono de aku mboten gadah ono de aku nomor 3 matai barangku tak entah jadi barangnya dhek niku dhek ora rumoso duwe. Jadi Maulana Salbut nih kadang sarangnya kalah orang anu diura korup anu pun tak di anu pun. Tapi waktu itu bukan digawe-gawe pancen tepat ini. Malah waktu ceritanya itu di Baghdad ada satu asrama latihan niki sufiyin lan fuqara. Ada seorang yang ahli wirid datang di situ. Dia mau mondok, mau ikut di situ. Setelah masuk di asrama yang pondok ini pembadat udah kumpul wah menikah kosong sudah itu oleh nawirin oleh ibadah satu waktu dia itu bingung boleh sarungnya loh ini sarungku mau ambil murid-murid yang lain itu apa
sarungku. Mana sarungku? Sarungku. Akhirnya apa? Kabeh terus akhirnya tenggurune niku bareng krungu, wis maaf sampean metu kok kene. Dikeluarkan dia dari asrama hanya karena dia mengatakan sarungku. Endi sarungku? Isik duitku kan ya. Nek isik duitku udah diterima di asrama sini. Tuh nih bisa repot nih kan. Maka kula mau keluar dari onjongan pertama endi sandalku. Lah niku. Pertama, padahal ini termasuk larangan keras niku wonten sing awi dosa ngoten niku. Sing ora duwe mik sama sekali. Ndak punya perasaan ngodoli gunekku iku dak ono. Ilmuku, pengaruhku, muridku, pengajianku itu dah ada sudah lafal. Niki pun sarko niki. Duitku bukan duitku, bukan. Nek ana wong perlu kan cukup. Malah niku nun sewu. Nek bayar becak atau bayar nopo, duit kabeh ditokno. Saeneke sing dek sek. Ayo. Sorong lagi dit. Dia kok ya cibuan Mas. Apa ngalak sapa napa sebu napa 5.000 tahun yang bos. Kira-kira berarti sejenis kalian tergolong lebih kan. Oh, lalai saya kisibur cek dong. Boleh supaya ngelak dhewe. Wis setengah wis satu juga dolek sing ngelak sing karo rambune gak betah kan ya. Ini cukup. Nah. Berapa panitia masjid? Panitia masjid 100 kate sing ngelak dhewe. Nggih. Nah, tapi nek sing iki bayar becake kok kejupuk dhewe. Nggih, nek pancen tukang becake niku nggih kepingin akeh nggih salah dia halang sampai 5.000 umpamane sepegene nang stasiun juga 5.000 halah wong gak wis gak duwe rumah seduwe ya niki wonten aulia sing ngeten niki ya wonten malih sing dijenengi ubat al-ubat nah niki sing kaprah nih ubat sing teng Quran diterangaken wa kanu lana abidin ahli ibadah. Ahli ibadah niki ya mereka itu kelihatan cuma oleh fardu tok sunate kurang tapi mengenai fardu tok katok wonten sing ngoten tapi wonten malih sing siyah sing garing ngluyur ngoten ibadah ini ibadah kali lelono wonten ahli ibadah wonten ndelik teng gunung teng ndelik teng gunung ibadah ngendeng Nah, boten ngluyur tapi tetep di omahe ngreksa jamaah. Dadi dhek ini pun boten teng pundi-pundi nggih boten delik, boten topo, cuma tetep unggoni sampai gak ono jamaah 5 waktu. Dek niku. Nunggoni niku, Dek. Di artine nggih kula sampean nek ana wong guru ngaji kiai sing ninggoni langgar utawa ni masjid nggih apa macam tahun ke masjid meluluh marah berjuang keluar bung ana sing ngoten ning ojo kesusu muni ngoten nggih ana dhewe-dhewe bagiane niku wonten aulia sing pangkate niku aulia tapi kelakuane gurmatan kok niku sinten sing mamang kaya umpamane Kiai Non Hasan, Kiai Hasan Ginggong, Kiai Hasan Kaisa. Apa kalau dari compokan dari dalam ke masjid? Cuma itu dok, itu betul. Sebenarnya boleh kata niki kayak Kiai Khalil situ gini. Masa tahu kerumuh sampean ngalor ngidul? Ini gini kita. Omahe masjid, omah masjid. Kata kiai sing ngoten niku nggih. Lha niku kula aja suudzon, aja ngilok-ngilokno kiai sing ngoten-ngoten niku. Mbok menawa termasuk aulia sing kelebu abidin, ubat. Mboten niku sing ngoten. Wonten malih sing niki sing diterangaken teng Quran, tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tam'a. Niki sing ora leren-leren ibadahe boten tau turu nek diarani
idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Nek dilokno wong nggih hatur nuwun. Lah malah ngoten. Eko cah ora malah matur suwun lho menjadi. Hemar dan saya kantor. Menjadi cah ora mak neng bae mengare bini. Ngare itu. Itu saya jago-jago gelut niku nggih. Kita harus bertahan. Kalau ada kanyang lah. Mestinya begitu jadi orang Islam. Onten itu ini. Nggih, nek cak kocek nggih niki teng Quran wonten niku. Kalau orang usil-usil mengata-ngatai mereka qalu salama, mereka menjawab assalamualaikum sampun nggih. Itu niku tak elajon itu. Niki sifat-sifatnya. Tapi wa idza marru bil lagwi marru kira. Kalau mereka itu berjalan di tempat yang mestinya di situ maksiat, gak pantas, mereka gagah, terhormat, gak mau toleh. Niku idza marru bil lagwi marru wa idza marru bil lagwi marru kirama. Mereka itu kerjanya yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Mereka kalau bermalam tidak tidur tapi dalam keadaan sujud dan berdiri. Niki kata-kata yang niki ahli poso, nih, niki obat abidin. Tapi wali ini wonten macam-macam. Ono wali siji termasuk ini, termasuk itu, termasuk ini, termasuk itu wonten sing ngoten. Tapi ono sing gur mligi termasuk ini tok wonten. Tapi wong niku kadang-kadang mboten rumangsa nek dhek niku oleh pangkat. Wonten niku wong niku sing ngoten. Tapi wonten sing ngerti nek awake niku wali ono. Ngerti. Lan dhek ndak terpengaruh. Wonten. Tapi sing kata-kata dak rumangsa nek dheweke niku wali. Wonten. Cuma wong liya sing niteni. Mikirangan ya napa carane. Tenger ya. Obat niki idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Mereka itu kalau membelanjakan apa-apa tidak melewati batas, tidak obral, tapi tidak melirik, tidak medit, tengah-tengah. Jadi ini termasuk ukuran wali, ukuran dinas. Nah, dinas nikah. Coba dia suka dinas nyeledo niku bodoh. Kati gelap malah matiah nggih. Niku termasuk aneh bin ajaib itu. Sampai banyak orang tidak bisa orang begini kok wali. Mana? Loh, wonten niku. Sing ngoten niku wali model. Kalau wali itu yang ini loh ini, niku sing dinas. Niku termasuk abidin. Fakanu lana abidin. Wonten malih sing kelebu zuhad. Aulia yang kelebu zuhad tembriki dicontohaken kados ceritane kepalane zuhad aulia sing termasuk zuhad tembriki pun tulis famin ru'asaihim Ibrahim ibnu Adham. Ini wonten boten teng zikrul filin. Wonten Ibrahim ibnu Adham itu termasuk raisuz zuhad, kepala daripada kelompok aulia yang disebut zuhad. Wonten cerita sing dimaksud zuhad yaitu orang muladzina tarakud dunya an qudrah, orang yang sengaja meninggalkan kemewahan dunia, memilih sederhana dengan padahal dia itu bisa tetap kaya. Dia raja dan tidak ada yang ngalang-ngalangi, dia tetap raja. Tapi sengaja dia lari dari raja, dia memilih tidak jadi raja. Lalu ini kisah jeneng zuhad, aulia zuhad. Temriki dipun contohkan kalau Syekh Muhyiddin Ibnul Arabi deniku teng Madinah Kalmusan. Ono jeneng uang jenenge Yahya Ibnu Yafan. Yahya Ibnu Yafan ini menjadi raja di kota itu, raja. Sing duweni kekerajaan. Niki ratu banyak.
Siji waktu on ketekanan jayoh teko Tunis, siji aulia ahli ibadah jenenge Abdullah At-Tunisi. Lho niki bareng melampah teng mriku kepanggih kali si ratu niki. Ratu niku nalika niku medal lajeng akhir kepethuk kalih tiang wali sing jeneng Abdullah At-Tunisi. Akhirnya bareng omong-omongan terus guneman ya napa? Niku pakaiane apik sing ratu niku. Anu Kiai, kula ngangge pakaian ngeten niki napa esah sembayang ngadep teng Allah. Padahal pakaiannya itu bangsa sing gemerlap mewah luar biasa. Fadhahika syekhu buyu guru niku wau. Waliullah niku guru. Loh, sampeyan ditakoni kok guyu jare si ratu. Lah ya apa aku ndak guyu wong kok niku kok ketara men, kok katok men olehmu tolol. Kok cek tolol ratu nika. Kok niku wong tolol, wong sangat wong bodoh. Terus pundi? Lah iya. Kok niku maaf ya. Kaya umpamane asu. Itu Pak Hocal seleka. Kaya umpamane ana asu, ya. Asu iku oleh melet-melet, bilat-bilati batang. Gede tok. Wis kotor akeh macam-macam. Ya. Bareng ngono terus dhek iku nguyuh. Si asu nguyuh. Nguyuh sikile wis jagat. Padahal asune nguyuh ra jagat nih. Apa sebab kuatir kecipratan uyuhe teko mek najis. Itu kok kon. Padahal jentujenna anjing ini dilatih batang. Mangan batang, kenyang di batang. Tapi mana kemil tak kok kenyang kemil lah. Ini sampean ya seperti itu kan. Sampean itu berkecimpung di dalam harta yang semuanya haram. Sampean itu kena maksiat. Tapi pas sampean tanya saya kalau sembahyang pakai baju ini apa tidak? Itu pada tempatnya itu tadi. Monakemnya tak kok kecipratan diangkat sikile. Tapi jadi tempatnya itu dilatang. Nangis si ratu. Nangis akhirnya dari mana? Fabakal maliku wa nazala an dabbati terus kayak mudun toko carane. Terus nalika niku semua kerajaan diserahkan kepada anaknya. Saya mulai hari ini saya berhenti jadi raja dan saya tidak mempunyai hak satu pun terhadap istana dan segala kekayaan raja. Semua saya berikan ahli waris saya semua dan saya akan jadi rakyat biasa. Terus akhirnya apa? Dia ngawur teng guru wau. Pas guru ka Kiai Abdullah At-Tunisi terus khidmat fasalakahu syekhu salasat ayyam digembleng diladeni ambek si guru wau 3 dino. Bareng wis oleh 3 dino iki lagi tampar di Kiai nah. Tali ambek pacul kapak. Napa cara Jawa kapak? Wedhung. Nah, dikek dukune wedhung ambek tali. Nika tilase ratu niku wau. Pak. Iki nyak aku kon saiki duduk daya lho ya. Jenenge wau Yahya ibnu Yafan. Yahya. Kon 3 dino, tak hormat, tak kei mangan apa 3 dino. Gayaku kon. Saiki duduk daya kon. Nggih, sesemene iki nyak. Iki wedhung, iki tali. Kangge napa? Ndolek kayu. Kok ndolek kayu nang alas? Mongko niki ratu niki. Ampun. Bareng wis anu teko, dolan nang pasar suwunen. Dadi ratu niku wau nyun niku napa? Kayu teko niku digawa nang pasar. Rakyat kabeh ero. Ini kan raja kita kemarin itu ini. Tapi sengaja dia. Sana wis dia harus celai sorobi guru nah. Tapi orang aja sih tidak tahu prestise apa kehormatan tak tahu sudah dijual.
Akhirnya bareng payu fayabiu wa ya'khudhu qutahu dikongkon mangan baru meleh payu piro 100 mamane ya meleh segome apa 50 rupiah mangan deh baru sisanya dari 50 disedekahkan pada orang saben dina kok ngoten ambil gurune ini akhirnya bareng wis kelakon temenan kata tiang sudelok nasi peratu wau niku mboten tega sampai nangis rakyate. Nangis si ratune kok dodol kayu. Coba lho. Dodol kayu sok dibi payune 100 nek payu 100 sing 50 ditukone sego dipangan ndek kono diwono ndek kono kalih gurune niku. Cetek nyetek kudu yo muka orang banyak itu. Nyetek. Padahal ini dulu kalau ada upacara hormat gitu. Ini sekarang nengkrong di pinggir jalan mangan soto. Sisanya tidak boleh dibawa pulang, harus disedekahkan pada orang. Ini perintah guru dilakoni. Barang empun piyambak ini kumpul kulino terlatih. Akhirnya piyambak ini udah di aulia. Di bawah pimpinan gurunya ini jadi aulia. Sampai gurunya Abdullah At-Tunisi ini kapan ono daya moro kiai apa kula nyuwun pangestu nyuwun donga. Kon nek kepingin donga sing mustajab rono ndeng iki. Kang Yahya wau niku sing bekas raja. Aku kalah mandi karo itu. Aku pancen wong gak duwe nek aku iki. Ya wis ngene iki, tapi dia itu adalah raja kemarin. Sekarang menjadi orang melarat karena memang sifatnya, keyakinan dan imannya. Karena pilihannya bukan karena dia dipecat, bukan. Memang dia itu bisa mempertahankan uang itu, tapi dia tinggalkan sengaja. Jubinun sewu nggih, di antara wali songo sinten sing ngoten. Allah, lali niku bupati untuk Kanjeng Semarang atau pundi. Masya Allah lali. Leren jadi bupati, akhirnya jadi termasuk wali songo. Lali oleh sinten nangis. Terus juluke sinten ngono. Ya maaf iki nek wonten sing ngerti. Tapi wonten niku wali sing ngoten. Wali songo sing asale bupati, Kanjeng Bupati. Lha Kanjeng Bupati zaman nika sadurunge penjajahan Londo niku ratu niku. Sengaja dia meninggalkan kekanjengannya terus ngelomprok dadi wong ahli ibadah. Niki sing jeneng aulia golongan napa? Zuhad atau zuhud. Niki kathah sing ngeten niki wonten malih sing kelebu afrad, ana sing kelebu umana. Niki Kanjeng Nabi sing dawuh, "Inna lillahi umana." Gusti Allah iku duwe wong sing si pinercaya, sing menjadi kepercayaan Tuhan. Di zaman Kanjeng Nabi yang dituding kali Kanjeng Nabi inggih menika seorang penglima namanya Abu Ubaidah Amir Ibnul Jarrah, pengganti dari Khalid bin Walid. Dituding, innahu aminu hadhil ummah, dari Kanjeng Nabi. Ini termasuk orang kepercayaan dari umat ini. Niki wonten sing termasuk niki umana niki aneh. Banyak orang yang mempunyai pangkat amin umana yang satu sama lain tidak tahu, tidak kenal mengenal. Nek delok wujude wonge biasa, tidak ada tanda-tanda keistimewaan, tidak ada. Niki tergolong aulia umana. Salah. La ya'rifu ba'duhum ba'dah. Wonten malih sing termasuk qurra. Aulia golongan qurra. Siapa mereka itu? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, Ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuhu. Ya hadis. Ahlul Quran, ahli Quran, hum mereka itulah ahlullahi. Ahli Quran lan apal ngamalno Quran. Jadi kecuali apal
juga isinya Quran dia jalankan. Nah, ini yang dimaksud. Mereka itu fastadharu hifdhan wa amalah, mereka menghafalkan Quran dalam arti hurufnya, kalimatnya lapale, hafal, tapi juga isi dan perintah-perintahnya Al-Quran dia jalankan. Mereka lah orang yang disebut memelihara Al-Quran. Atau berikut diterangkan, setengah saking awliya sing angsal pangkat niki, nggih niku Syekh Sahal Ibnu Abdullah At-Tustari. Niki kata ini teng kitab-kitab disebut nama ini. Ugi termasuk Syekh Abu Yazid Al-Bastami. Nah, ini Syekh Abu Yazid Al-Bastami ini termasuk kelompok ini, kelompok itu. Memang istimewa beliau itu. Wonten malih macam-macam kata tiang sing tresno nang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku sing nek wis nabi diterangno mboten kuat hati niki. Mboten kuat. Kangen nang Kanjeng Nabi. Jek enak wis maca napa tah nerangno riwayat Kanjeng Nabi semaput ini. Mboten kuat. Kalau ada orang yang cinta rindu kepada kekasihnya, kekasih biasa lanang wedok, cinta luar biasa, tiang niki cinta nih nang Rasulullah melebihi itu. Nek wis diterangno, pamane asyraqal badru ala dakwat. Aduh, kula tau roh dhewe nggih. Teng Medina niku masyaallah. Ana wong niku badhe mlebu nang kuburane Kanjeng Nabi niku. Ngeblak. Dek lawang semak. Gak kuat saking kangen nang Kanjeng Nabi. Koyok Kanjeng Nabi hadir ning ngarepe. Saking oleh kangen teko dek lawange geblak kuat. Niku wonten. Kula roh dhewe ono malih wong India napa Afghanistan. Niku kali serakawan sampeyan. Wah, tegak anune Kanjeng Nabi. Ya Nabi salam alaika rombongan. Ono wong 20 kan. Di antara 20 itu ada yang semaput. Moto asrakal baik. Ono wah, mulai sampai mari. Sampai gak nyuruh itu. Wes kembang arek cilik ini kamu. Jadi tidak moco sampean. Ono sing geblak semaput. Kuwi niku senengen ada orang diri mari jago ya. Maka enggak kampung engko dan beken. Nek kampungku orang masyarakat langsung dicagengka. Masyarakat badru alaina ya malah saya julinan dari kono setengah menari-nari sambil beceo sengah lah kok kayak gini kok iso geblak semaput nangis mak laenan seraka lantar kapong di ideal seneng jago lebih lho niki uang sing di dalam Quran diterangkan فَسَوْفَ يَأْتِ اللَّهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُ وَيُحِبُّونَهُ akan mendatangkan Allah dengan golongan yang Allah senang kepada kaum itu dan kaum itu senang kepada Allah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Nek kon pancen seneng nang Allah manut nang aku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek kon cinta nang Kanjeng Nabi yuhibbukumullah, kon bakal dicintai karo Allah. Walhasil macam-macam niku pun boten saged dihitung. Mila temriki sebagai penghabisan nggih niki mugi-mugi nggih senajan kula sampeyan niku ngrungokno nggih tapi mbok menawa panjenengan niku ketiban rahmat Allah nggih niku sing jeneng wau warasatul anbiya warasah niku temriki teng Quran diterangaken coba panjenengan mirengaken nggih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Gede cilike muga-muga kula sampeyan kelebu niki ngoten lho nggih. Gede cilike. Summa awrathnal kitabal ladzina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Niki Allah dawuh. Aku marisno kitab nang wong-wong sing pancen pilihanku. Pancen tak pilih sangka kaulaku. Maceme kaulaku sing kelebu pilihanku iki ana telu. Ana sing kelebu zalimul linafsih sing sampe dhek iku gawe melarat nang awake. Ana wa minhum muqtasid, ana maneh sing sedengan. Wa minhum sabiqun bil khairat, ana sing ndak gelem kari ndang-ndang nglakoni kaapian. Biiznillah kelawan idine Allah. Nah niki kula kepengin nerangaken nggih. Sing jeneng zalimul li nafsi kados dene sahabat Abu Darda radhiyallahu anhu. Niki sahabat sing paling terkenal, paling zalimul li nafsi, tapi mboten melanggar aturan agama. Turune kurang, mangane kurang, pokok dikurangi. Tapi mboten sampai melanggar sampai dipaidu mboten. Zalimul li nafsi ini termasuk Mustafa, termasuk alladzina istafaina. Tapi sampai gawe melarate nang awake. Masarah gak abon. Jadi mek kula arteni zalimul li nafsi masarah gak abon. Wonten malih sing termasuk muktasid sedengan. Ya turu, ya melek, ya mangan, ya anu, ya seneng-seneng, ya hiburan, ya apa, niki muktasid. Tapi ya termasuk juga itu. Jadi jangan terlalu formalistis. Niki wonten telu macam. Ana wong sing gedung sampai dhek niku anu apa terus Senin, Kamis, Senin, kadang sedina poso sedina ndak. Niki sing termasuk zalimun li nafsi. Mesara abon, tapi ndak keliru nih, mboten. Mboten sampai melanggar. Wonten sing tersebut faminhum muqtasid sedengan. Sedengan dalam ya biasa. Ya ndak poso nemen-nemen kadang-kadang. Ya turu, ya biasalah. Manusia biasa. Ya nang seneng muqtasid. Tapi wonten malih wa minhum sabiqum bil khairat, ana sing gancangan. Tak tercecer ada luwih. Yaiku wong dicontokno. Durung manjing sembayang wis wudu. Nah wudu kada bocah ning kita wektona niki. Disiki sak durunge sembayang wis ndek masjid dhisik. Kados dene sahabat Bilal. Niku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku kula pun cerita balik-balik. Bilal, kok niku terompahmu kok wis tak rungokno kok wis krungu aku terompahmu. Kok disiki aku ki apa bima sabaqtan. Kok iso disiki aku ilal jannah. Bilal. Akhirnya kita koni kali ini kon nganggo opo? Amal opo kon niku kok iso ngelancani aku? Jawab sahabat Bilal boten nonton Gusti, ma ahdatsu qattu illa tawaddatu. Saya tidak pernah batal wudu angin terus wudu. Tidak pernah saya itu nganggur tidak wudu, tidak pernah. Jadi begitu ngentut begitu saya wudu. Hadas wudu, hadas wudu. Niki sahabat Bilal. Wala tawaddatu illa shallaitu rak'ataini. Dan kalau saya sudah wudu, saya terus sembahyang 2 rakaat. Yaitu rak'atail wudu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terus Kanjeng Nabi kontan ada dawuh bihima wa amsaluhu minas sabiqin bil khairat. Ya ini yang dimaksud di dalam Quran, faminhum sabiqun bil khairat. Kon Bilal termasuk sabiqun bil khairat. Jadi durung apa-apa lah luwe. Umpamane zakat niku
Mestinya besok pagi saya baru mengeluarkan zakat. Malam sekarang sudah saya diisi. Saya punya utang, mestinya bayar 1 minggu. Tapi karena dapat 2 hari saya sudah punya uang, terus saya bayarkan. Loh, kok harus dibalain aja? Untuk si durung seminggu malah kau repot. Nggak sudah kumpul aku duitnya. Loh, ini termasuk faminhum sabiqum bil khairat. Ojo ngenteni nek wis mati wis tuwes. Gak kuat. Cupone dhuwitku sing tak delekna ndek pinggir sumur iku ya. Anu ketokno ki sampai karaten duwike niku. Nggih. Tak awak wis gak kuat wis ngeten. Ojo ngenteni ngono, nggih. Mana ndak kober ya apa? Pumpung sikno. Aku pumpung iso. Saiki aku tak ngetokno. Mbok menawa besok aku pas diparingi repot atau diparingi abot atiku ya apa? Pumpung atiku enteng ya saiki tak kontak. Lho, ngoten niku faminhum sabiqum bil khairat. Ya wonten sing muktasib sedengan. Iya bayar durung waktu. Kan kurang 2 hari ta? Iya, ya betul napa. Niku muktasib. Nggih. Tapi wonten sing sampai niku walimul linafsi sampai gawe melarat. Masih tidak kuat-kuat bayar niku tuh sandale ditokno klambine didol. Loh, sampeyan sing gawe klambi napa? Kersane ra kula tinimbang kelamben, tinimbang gak ada utang, kula dole mawon. Niki kula bayar sampeyan. Sampai ngoten niku zalimun li nafsi. Agak besar ada apa? Niki maceme wong ibadah nggih ngoten, nggih. Sampeyan nek ana wong salah siji telu niku aja dibaidu, nggih. Nek ana wong ahli poso Senin Kamis sampai berkoros, aja dilokno. Asal kuat lho. Mboten ngeterno penggawean. Tapi pas Senin Kamis, metana kantor. Tak kok saya mana. Ya sudah kalau begitu ya suruh berhenti aja itu. Wah, mempertantar ke pasar gedor dan gak jual orang tedung. Dorong makan saya satu itu. Jual kain tapi bila tedung toh. Malam memelak. Kalau pabru tedung. Umpamanya ya macam di keruwa wilin. Mana ya? Ini ngoten nggih ojo sampai ngeterno kewajiban nggih. Tapi nek selagi orang ngeterno kok rodok melaratno awake, rodok ngerepotno asal gak kebacut, itu termasuk faminhum zalimul li nafsi. Termasuk istofaina pilihan itu. Ya Allah, mugi-mugi kula panjenengan saged nggih angsal barokah saking maca-maca ngeten iki, mbok menawa lajeng diparingi seneng ati nggih, mbok menawa senajan ora iso nglakoni seneng aku masih aku ndak iso nglakoni ngono, aku seneng dadi murid wong ngono iku. Lah niki sing penting kula nerangno ngeten iki nggih. Sebab wong niku jarene Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ojo sampai luput saka papat. Nggih, papat. Dharma setong sing dadi pemimpin ndek ngarep nglakoni dhewe ndek ngarep. Nggih. Murui ndek ngarep. Nek kon ndak iso ning ngarep dadi yo ning mburi ning tengah belajar nyantri nang kok ngaji yo tak guru itu biar tidak memimpin saya akan mengikuti pimpinannya orang itu. Niki wong sing nomor 2. Nomor 3 nek kon dadi pengarep gak iso, dadi pengikut yang setia gak bisa. Kon dadi wong sing seneng ngrungokne cerita-ceritane ngono iku. Seneng. Tuh, aku nek ngrungokne wong ngene, ngrungokne wong zikiran, seneng aku. Lah sampe zikiran melok, mboten melok ulo. Sampe mboten melok zikir wajib mboten, tapi seneng nek ana wong ngoten iki seneng kula. Tapi tak noro, tapi seneng. Seneng ngrungokno niku jenenge. Niku nomor 3. Nek sampeyan ndak dadi pemimpin, ndak dadi pengarep, ndak dadi pengikut yang setia mengamalkan di belakang pemimpin itu. Dan nomor 3 juga tidak senang ngrungokno, aku sebel. Nek ngrungokne pengajian kok sikut tok. Pemane basa wali-wali kak. Jare basa dongengan ngono diceritakno. Ndak seneng aku ngrungokne ngono. Pamane nek ndak iso ngono kok dadi wong sing seneng tok nang wong sing iku. Ndak seneng keterangane tapi seneng nang wonge.
Jadi ibaratnya orang itu, saya tidak menjadi pemimpin ibadah. Saya bukan ahli ibadah di belakang nomor 2. Saya juga tidak pernah mendengarkan pengajian-pengajian mengenai ibadah. Tapi saya senang kepada orang ibadah. Loh, jadi wong papat. Wala takun khamisan. Ojo jadi wong nomor 5. Nomor 5 ini apa? Wis gak ngelakoni, wis gak mimpin, wis gak gelem ngrungokne, wis gak seneng. Nek ana pengajian dirusui, nek ana wong ngene-ngene dirintangi, umpamane lho niku wala takun khamisan fatahlik. Ojo dadi wong nomor 5, nggih, kon bakal rusak dunia akhirat. Niki gawe Gusti Kanjeng Nabi. Mulane kula sampeyan upama ngene cara kasare nggih. Niki nek wali. Nek dadi wali ya iso dicari enggak saya jadi wali. Nah, iso dadi wali, dadi murid wali. Oh, nek aku kepingin nirokno kelakuane wali. Nirokno, dudu wali aku nirokno. Niku nomor 2. Nggih. Nek gak iso nirokno tak kelar bukik saya. Gak kuat melek aku iku nek nirokno iku. Ya wis dadi sing nomor 3 wae. Seneng rembug-rembug ngrungokno wong pengajian terus cerita wali-wali, seneng aku. Ngrungokno, nek ndak iso ngrungokno aku gak duwe tempo. Saya ini terlalu sibuk, perusahaan ini, saya ngaji-ngaji ngono gak kober. Ya sudahlah, tak kober. Jadilah orang yang keempat, yaitu orang yang mencintai, senang, simpatisan. Nah, simpatisan. Kalau ada orang begitu, saya senang. Wala takun khamisan, ya. Mugi-mugi kula nu termasuk salah siji sing papat niku, ya. Nyampun niku mawon atur kula kirang langkunge nyuwun maaf khususnya datang kanca-kanca Madura, ya. Mun bedekan cecek Madura nunggu sampai tak ngerti cara jawab sama sekali. Saya minta maaf, nggih. Tapi rasa kula bunyak nek karo Madura tapi ngerti, nggih. Cara Jawa kula ni cara Jawa Jemberan kasar, ya. Gue udah cerita ngerti sekali lah, aku nopo ngerti nih kak. Mungkin kau gula kita seorang kesampean, bu maklum nih nanti. Sekarang bu ya. Nah, sini kak bu, nikah gue ada nikah mulai gelar nikah gula. Pasal taruh masuk gue badan dicangok-ngokan nikah, ya. Tapi dia pun kesana dia ngalah-ngalah sitin pun. Pun. Bagi monggo para rawuh mengaken kirang langkungnya kula nyuwun agung maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu